Jam piro iki? Masuk ya mbok. Eh no 10.000 iki mbok. Cek ta, aku duwe 9.5. Oh, duwe ora genep ngono. Ilah turan stor gedhok lho. Wah. Ki sapa iki? Kurangane. Wis gak dijemoke duit iki wae ora apa-apa dolan. Apa ya? Paling bakul iki biasane ki tutup lho. Lah kene ngopo? Bar gegaruk. Bakulmu plon. Bakulku panduto. Wah, cah aku dibakul lho. Ning sik coba tak telepone sik ya. Ya tak telepone sik. Sik. Halo, Jack. Neng ndi? Pesen siji, terkerene ya. Ya, ditunggu iki ning biasane. Ya. 6 hours later. Kowe iki ani. Baik kali bakule. Ki mau. Mas dadak gawe mau iki Mas. Lah gek iki pira? Sik pira ngono Mas. Ya nang iki to. Gek sesuk kurangane tak silehne ki wetengen ya. Soale ya guru iki duite sah-sah ya. Yo wis rapopo Mas. Mas. Ni Mas. Gua polar. Pelanggaran ini.
Dapatkan sah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mas, mas, mbak, mbak, saya ngumpul sih terkait pengumuman delete. Jadi kadang ini dari satu cara kosong, mas mas mbak mbak, aku jalan tulung, sesuk dikumpulke, tidak rapat bahas sasi kosong. Nah, ini eneng pendatang baru, Mbak Ninda. Ini seperti jenis Mbak Ninda ya, adik-adik. Sudah ya, adik-adik. Tolong kerjasama nih. Jak kegiatan bareng ben wonge iso ngene nyaman ngono. Nah, iki ning undangan sesuk dibagike karo macam-macam liyane. Tulung Mbak Amel dibagike karo kantone. Mbak Ninda dari Jakarta ya? Nggih, leres, Mas. Mending cok. Ya wis ngono wae, yen wis ngene iki saiki bar rombong. Iki undangane sesuk tak sebar karo Mbak Ninda yo. Soale Mbak Ninda kan pendatang baru. Dadi karo arek tak kenalke dusun Glungki kepiye. A few moments later. Nah, iki kowe ngaturke undangan mule siku karo siku yo. Loro yo. Oh iya. Oke. Okay. Yo. Assalamualaikum. Halo. Ya. Oh, Mbak. So, iki kok bengi teko yo ana rapat remaja. Enggak rapat apa iki? Rapat bahas persiapan Ramadan iki lho. Mangkat lho. Sopo ya? Bengi ta? Oh. Kae iki to warga baru saka Jakarta. Piye? Ndak nomere ora kae. Ngopo? Biasa lah. Wes iki ngopi mak kata rapat ben ketemu dhek ya. Iya iya iya, siap siap. Terima kasih. Iya okay. Ya. Ya. Wah, ki ngguri wani ninda wae iki. Nah, ki. Hei, kenangan ayo. Tensi mak nyuak, di respon ini cocok. Ini berarti ngubungi kudu mangkat rapat ini. Cocok ini. Kas we. 6 hours later. Nah, marilah kita buka rapat pada malam hari ini dengan membaca bismillah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini kan masih mendekati malam takbir toh. Jadi nanti kalau kita dan assalamualaikum. Sorry yo lek mau iki sukil kebek belum gek makan iki ora iso metu jare iki. Kare kopi nek ngene iki. Yo wes ge ayo dilanjutke wae rapate. Nah, iki kan malam takbir iki butuh banyak kebutuhan to, gek minta tolong ngewangi golek kebutuhane yo kaya misale cetak banner, terus stiker, terus kalau golek snack aqua nggo pas takbiran karo ana sing gawe sertifikat yo nggo adik-adik sing menang lomba. Nah, ini kan berhubung waktunya wis malam to yo rapatnya ditutup bae. Makasih ya wis datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bareng iki mbeneh wae. Harus ke nang meti gorong nang. Yo. Yo. Wah, karo saya lagi yo. Apa ngapa ngapa ngapa. Wis. Piye? Bali mana karo sapa? Bali mana karo iki, A few moments later. Mau kemana? Aku nanti ngomongin Mbak Amel. Nanti malam free ya? Neng apa? Aku neng Argo Wijil Wedangan. Ya, kok tak WA ya? Ya. Assalamualaikum Mbak Amel. Waalaikumsalam Nin. Tadian lu gosek. Oh iya Mbak, lagi nyapu tau. Oh ini orang yang linggo. Nih gosek nih. Nih. Alah, udah tak kecar barang. Piye? Kok sore lah jadwalnya Dewi TPA. Oh, jam berapa Nin? Setengah papat, cacau udah nunggu. Oh iya iya. Yo, tak siap-siap sik yo. Aja suwe-suwe. Suwe apa-apa. Sik yo, Nin. Nin, ayo kepi dodolan. Ora iso mbak aku dolan karo Mas Mbroso. Anya ndi kowe iki? Aku dijane ngarep wijil. Halah. Nak opo ning kono iki? Dolan kok. Tak ada dia nih. Boso iki toh gaweane iki mabuk. Dek iki adus kok agomo wae dadi apa nek karo dek iki. Ya wis, kopi arep kowe. Iya, karo aku. Tak petok ya, Nin. Iya. Ya oke, siap. Gini. 6 hours later. Enten Linda iki. Waduh. Deras itu iki. Ya wis lah. Winun kilen kok tak tukoke meneh kilen kok tak lene. Sik ngene legor. Ayo tak tangkap. Aku kok gampang iki. Gawe to. Cek opo-opo. Ayo sik dirumuk iki kene. Kuwi ngopo arahe meneko keset iki. Muni dalek dulane malah sore ra gelem. Kok iso? Ambu kamu tumpahanmu kita brodor ngono arek nyedai wong saka Jakarta. Lha iki montor apik lho. Engko elek ora mungkin ditampa kok ngono kuwi. Kudu kuwi mergane. Ngopo? Mergane mesti wong e oleh komporan saka kancane anyar. Mesti. Oh. Nek dhewe gaweane ngene iki. Oh, iso bener. Dukono wis yo. Nurung ibu pat, ibu percaya dukun ya cah dunia ni ibu rasa ni dukun. Apa? Ah ya? Ide bagus sih so. Lagi aku rasa dileng-lengan dukun ya cah. Ide dukun dia. Ini aku udah percaya mas, kau yang ngunuhin. Gue, wingi ya mas. Ini pasien. Terus? Wingi jadi orang leboni paku. Dileboni sak tukangnya mas. Tenang, gue ngejek. Orang ngasih, saya ngendi papa ini kayak terno aku ayo. Papa ini ngelayat tuan. Ini, gue butuh marak gula budang wedo lo. Iswo mas, iswo tenan. Yakin gue? Iswo. Tenang ngejek. Mano hara, Agnes Monica. Udah ganing dicoba sewe rapopo. Dicoba sewe. Percaya weh. Rapopo dicoba sewe. Dicoba sewe. Aku yura percaya. Neng boso ilo mesin. Aku nais kong ini terus. Setuju toh? Setuju toh. Yoi sayu, ditot kewe cah. Sayu. Ayo. Yoi saiki. Tuh aku sih kira terkira no. Oh iya, ayo. Masa aku busuk aku ikuran. Rantung bunuh. Neng aku ora
iso mlebu lho Mas. Lah kok lah ning apa kuwi? Soale aku arak ning gone kancaku nek. Ya. Oh ya ya. Lah ngger itu terke wis gak ayo mantap ya. Ayo. Ini Mas. Wes tak ajak iso. Iki Mas. Ompotane kene iki Mas. Iki to aku ora iso ngoterke mlebu. Genggo iki dodokan aku tak bali sik. Ora bali. Ya pokoke dodokan sik aku ra wani mlebu soalnya iki bukune sewaktu mundur guna Mas. Aku tak sik yo. Sik. Ora apa kerono. Iki tenan ora yo cah tenan ora iki aku malu cah jane wektune yo sewaktu mundur guna. Aku ngomong kan kok iki percaya jane. Pokoke iki tampang iki mesti didodok kowe. Coba gelem yo mau ngene aku. Gunun. Kau mau empat tak? Ais, ais, sembilan. Mana kau ini? Bocah-bocah. Selamat datang di dukun batang. Ada yang bisa saya sadar? Ini yang model dukun dan saya gigi pun. Silakan duduk, silakan duduk. Ulangnya apa Mas? Masalah hati Om. Berarti masuk saja Mas, saya dokter. Iya. Dengan atas nama siapa Mas? Boso. Boso. Alamat? Re. Sebelumnya sudah pernah kesini belum Mas? Belum. Tapi sudah punya kartu member belum? Belum. Sebentar ya Mas, saya cek dukunnya dulu. Are you ready? Ready. Silahkan masuk. Jadi ini Mas, ini masalah hati. Jangan kau ngene iki apa wangun dadi dukun iki percaya ora weh ora ora iki no dukun koyo resan iki. Aku ngerti le sing mbok karepke genah ora kuwi. Ha ora apa mbah kuwi mau mbah sing tak karepke lambuh le apa to kae mau. Iki masalah hati, Mbah. Aku seneng wong wedok yang malah diprenjani. Yo wis li, nek ngene tak garape wae li. Apa sing mbok pengen mesti keturutan. Nggih. Nyat ingsun amate ajikul lembu wuruk kang eneng alas kubar, ketareket kinemulan mesti kuning. Interano sesuk sore le bakal kecandel karo kowe. Matur suwun. Nggih. Assalamualaikum. Pray ten. Oke. Untuk total pembayarannya senilai Rp345.000. Ya. Ya, bagus ya, Om. Oh, tenang saja, Mas. Di sini ada pelayan QRIS. Oh, iya. Bentar. Silakan di scan sini, Mas.
Terima kasih. Sama-sama. Terima kasih telah mengantar kesempatan. Kembali. Bun ya. Nih. A few moments later. Lah dukun mebengi kepiye so kabare? Mbung malah wong iki ra ngabari kok kan. Dukun rembes mana ta iso nyebeh. Wong ngono wae. Ora wangun lho dadi dukun jane. Bet coba teleponan sini ndae kepiye? Yo sik saya teleponan. Balenono. Tak pene ya. Waduh lah kok tenan siji ya. Balenono pepene ndang no pepene coba. Ki ora nek pepene dhop aku diblok. Ora tenan to. Ki kon pira iki wedhusmu iki? Sing endi sing gedhe apa sing cilik? Lah kabeh. Wala kok kabeh. Kabeh ya Pak Yuto-Yuto wi. Wah, 500 ya oleh. 500. Siji. Siji ne. Apa 500 ki? Waduh, wedhus gedhe iki. Beras ora entuk, beras larang saiki. 500 iki bablakan apa? Wah, lha iki wedhus sing gedhe cilik kok ngene payu gitu. Lah sing gedhe kebo no. Waduh, ora iso to, Pak. Lah iki kedadian piro wedhus iki? Wah, 500 iki payune beran. Wah, lha yo 500 iki Kang wedhus sing ngene prang-prang sasi nganti wong ora dingoni. Yo menani wedhus kok. Yo mesake no Mas, wong putih sogo pasar kok yo kok nyang semono. Iki nek entuk iki pokok men 500 selawe taruhan tak gone kabeh pilek. Selawe kuwi. Heeh, yo ben kabeh gedhe kuwi paling ora wis taruh tengah iki karo belah. Lah yo kan taruhan pun ora nutup. Yo taruhan kaya mlinjo. Kembali 500 belum lagi lo minggu. Wah, yuk kowe ki mesake sing ngingoni karo ngono wong yo 500 entuk apa? Wah, entuk iki marjan entuk iki. Kok bercukup ngombe marjan. Yo iki gur wedhus cilik ora paling kudu 500 sebelum ora aku tak kuduli selawe men iso tuku blewah arep bodo. Kepiye, Lek? Yo wis ditambahi to. Kowe ana bayra, ora tetep 500 aku. Iku kur blanca abal-abal kuwi ora wani kulkut mau kudu 500 wae ket wingi. Ya wis, amre dadine ya wis ngono kuwi ora apa-apa. Wis tak tambahi ben kabeh mlaku. Tambahi sawe. Heeh. 50 taruhan. Ya sidane ya didol wong ya kepepet butuh kok iya ra bodho bareng ora nyeneka iki ya kepiye. Ya wis opane didol wae iki. Ya engko tak kei duit. Ya tenang ta kuwi. Heeh, tungtungan mburi. Wah, gue kepiye, wes gurung iso kaya ngene iki ora dadi. Ora dadi kepiye, Pak Ana. Ora dadi kok. Wes kaya tuku dit, Pak. Nggih, njun, njun. Sik, sik, sik. Lho. Ya. Aku kurang kene dhewe soalnya. Sik, sik, dino. Ya. Diar orang kowe. Ora tenan to. Eh cah lah sing biji mau ning ndi? Kowe dol tulungan aku dol, aku ning kene dol. Lah kae. Woi, tulungan. Wes ge sing iki tulungi sik. Ayo, ayo, ayo.
Insya Allah ada jalan.